Jancuk. Kan ngalas sepoan asing ini. Anggo ini klambi ben tambah ireng ya. Waduh, iya lali aku. Penyempret itu, ha? Sempretannya kon ngambiri. Malah anggere bandang kepiye. Iya. Tak pilih bocah masak re. Halo. Mang. Sempretannya terno, aku lali deh. Wah iya lalinan aja nung dek cilik hari ini mbahku kakek men brutu kok. Terus ini ya. Santai nih. Ya. Nah, ini biar raup-raup ah, ben kita ganteng. Raup ya. Pakate yo lungone ring ngalas yo. Wis ndok kene. Aku wis yo kene ndek esuk mula. Lali gara-gara mbok emdi romlah iku ra. Aku tangi turu langsung meletik ngene. Ayo. Lho, mau wis kandha Pak Bareng kok juk rene Pak anu. Dinteni sak wen-wen. Malah rono teko piye. Aku rene iki yo rada suwe dhewe pancen kepiye Pak ya ngeri. Wis Kasih tuh hal apa mu? mangan lur lawa ya. Anane sego tahu. Iko lho diwalek kabeh nang klatar. Aku katut ngambyang temenan. Wis dandanan nek mengkono piye? Asem. Lawang mbok anggere wong desa. Ayo. Ndi wis semprete? Iki tak gawakno. Wes seledit ya. Iya. Atur nuwun ndok terno ya. Iya, kowe sajen ya ampun dhisik. Jenane sik ah. Ben bibar. Oke. Isane sithik-sithik ae. Iya. Malah dadanem amoh kok kangelan ngidupno. Yo mah. Aku tak mulai sik, Dik. Nangger joko ngomah. Iku apa nganu? Tuwa mau. Oh, cara ciro sembarang dingah. Oh, sing aku ngrasakno. Tuwa peti enggak. Duh, kasane nyambut bae.
gawe penak ngene yo. Karo linggah-linggah. Nyemprati manuk malah. Alhamdulillah. Penggene kaji toh wis bar. Seleda umum. Demi keluarga. Sikil gendas disikil. Ngene iki kadang tok ngomah yo. Jen mecucu mbah karepe kepiye. En kepenake kaji toha. Karek ngakon wong. Kae kaji toha ketemune ya ombo. Mulane bojone ndek omah 7. Aku dhewe siji ngono ya. Di sampingan nek pas dek rom lawak ekso. Aduh. So. Mulai cekat-cekat ah. Mampir gini. Kaji toha njaluk bayaran. Balik sempat.